Dan kampret teman iki motor apa to jenenge ngambek kok ngene iki nggo gawe nyabet gawe malah ngambek. Sontol yo teman kok. Cewek. Nyapo? Lah ya kenalan to ya. Rasa goyan-godani lah nyosana sing duwe. Alah, bojomu guang kalian wae senggel rene. Lah ya ta ya. Alah, tandai bojo nyong kowe engko. Ora wedi ta ya. Oh, awas kaya. Sing dibocah Dik. Kuwi lho ya sing cah loro kuwi. Oh, dadi raimu to. Hah? Ya pakai modok. Kuwi lho mau trenggiling dong godan-godani. Nyolek pra. Yo, Oh lah, tak dendol lagi kowe. Lho, Ora duwe aku, Bos. lah iki opo iki? Mun ora duwe tak ajar tenan. Ngalih. Kowe barang. Dik, lah mau asline nyolek pra sih? yo ora ta pae kan taktik nyong. Wala kok pinter pol to. Sapa Sik dhisik? tuku klambi shopping-shopping ngono. Lah iya ta lumayan.